Kena ngono to Mas. Ayo awet ayo. Kena ngono to. Sing jaran iki sapa? Sing jaran iki sapa? Doyok, doyok. Doyok ning ndi doyok? Ayo lo Mas Bagus. Tahun baru watine kuda budaya. Kanca-kanca YouTuber matur nuwun rawuhipun wonten siang menika bolong ngopi dan juga kerjasamanya Jaya Baru Sound System. Ayo lo Mas Dadang gebes. Oh. Ya Iqbal ayo nger. Sing sayuk nger. Oh. Wes. Ayo le ayo le. Ayo nger wes titiwan sine turangga sampung galeng. Narotama hadir matur sembah nuwun. Jos. Lala ya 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 lala. Jabrik sing ati-ati tah bagus. Cerita jroning kutha Surabaya duk nalika dijajah Walanda ana bocah gagatur prakoso sawung galih pandegare bangsa ngusir penjajah saka tanah sabrang rapertuli kan dadi papalang sawung rono sawung sari isih lagang sabela praja ngantek mau diterjang. Ning kutha Surabaya duk nalika dijajah Walanda
bocah kagatur prakoso sawung galih pandega reposo ngusir penjajah saka tanah sabrang rapor tuli kang dadi papalan sawung kono sawung sari isih lagang sabela praja ngantek mau diterjang Wangi budaya Saib ayo lo ya John ini ya tak terpilih sing gendang kaya maling bocah bagus ah bocah bagus yo
goyangane sing sayuk sing rukun. Balung pakel lo yuk. Doyok priye sayang. Sing nabuh rodok maju wae kanca-kanca, sing mburi panggunge ambles. Wanti budaya sing kepenak goyangane. Ayo lo dik tuan. Sesarengan kalian Iqbal lan uga wonten Dimas. Ayo lo nger jabrik. Mari besane kalong pakel mbok aja mung kumutu seneng alok kurang baku mungguing sesrawungan rang prayoga dumatine cara wonong kolet saumpama luwe bedhe kuyup rukun among rasa agriya sasanggaan belum pakai Allah Ayo ger para satriya wanti budaya. Ayo wanten wedar piwatang satriya coba wasasana maju siji-siji nger ya.
Yo iki kang kawinastan dening satriyaning praja satriyaning nagari Manwa. Kawinastan dening sawung kalih sawung rono Manwa. Wus lah maju oke. Lena pangindamu bakal tak suduk sak jeroning musuh lan uga lalungmu Manwa. Oh. Aja kakek pasumbang yo rayo iki lho. Sawung rono ora bakal mundur sak kok angkah ora dening palagan ger. Wus. Wala, mati dening aku wala dalah. Wis. Ya. Alon-alon ayo. Goyang titik. Yo ayo wali budaya. Ayo. Hop. Katanjine bosangku nang laras wasuna wis pinarung maring budaya dharma kang jinandra karawitan antarung bosangku ing laras wasuna wis pinarung maring budaya sarma kang jinandra karawitan barung tebak itu perasaan bangun anyagai rekiatan ambosani ayo aja kembang nuju mresa
yuk. Sajake katon rengu enten napa niku dene sapodangu di kakak ngatan sakniki pun benten napa pancen sampun bosen ing mangka prasetyaku nadyan geger malih watu boten ade klintu nanging kok ngene kaduwung burine apa ya dudu jodhone bebasan saumpama kaya ngenteni kumambang ing sela langking tatine rontang ranting kaya dijajuing wekasan mung kontrang kandring ana kang wis kelegan ing lebur katresnan ora mikir bebrayan balik njur aku wis kadung kasluru atiku mung tansah rangu Niki dumateng para kacang sutrisna budaya sesarengan kalian Wandi Budaya. Nggih, alhamdulillah moga-moga niki samangke tansah katuran donga sesarengan Wandi Budaya boten Jawa. Nggih, pramila mangke dalu uga tasih kasusul malih dening para dulur-dulur sedaya. Pun kesupen dalam rangka acara ulang tahun yang keempat punika kula samangke sakbibaripun tasih wonten salah satunggaling bapak niki nyuwun pamit kalajengaken mangke dalu wonten Kuda Kepang. Pramila